Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini wis mulai belajar memaknai kitab ya. Memaknai kitab itu dulu singkat-singkatannya kata nenek mem iki ati kita kita kena pokoke aku ana sing ngaji utawi berarti mem iku kok gitu sapa pak nenek alte muga apa ya pak ngeten iki ya ing pak terus engko apa namine belajare satu-satu rumuse pertama mim kalih ko ini cara penulisan nanti apa latihan dhewe nah tulisan di atas garis iki huruf-huruf yang di atas garis yang garis iki gitu. Oke. Okay. Bapak-bapak latihan iki contohnya Zaidun utawi Zaid amin iku qaimun kok dhuwure. Oke anak Zaidun anak utawi dadi mim ya latihan. Iku kok jadi gandengane mim kok ndarane mim mesti anak kok biasa nggih. Okay. Saiki latihan. Bismillahirrahmanirrahim. Tamrin nomor 1. As-shalatu utawi salat nggih nggih iki koyo memang biasa. Iki as-shalatu iki kita nggak usah mem utawi oh mem ya mem loh sing iki saiki ne iki tamrin boten bisa iki tamrin iki sing ini latihan atine as-shalatu utawi salat mem nah salat ora bahasa Arab ditulis ngene iki lho Gus nggih iku imaduddin iku apa kok cagake agama piye cagake agama cagake agama wis men kok oleh nek men kok nggih miftahul jannati utawi kuncine suwarga utawi kunci lho utawi kan wis iki betul nah iki singkatane utawi kunci suwarga kunci suwarga suwarga iku as-shalatu sholat sholat dasar dimana diwajah sret tok ne berarti artine salat gak usah di iku as-shalatu salat. Sret berarti artine salat ne ya. Al-mughalladatu utawi najis. Mughalladah sira usah wis najis mughalladah ya. Iku najasatul kalbi. Najise asu. Dekone lancar wis mulai asu. At-tuhuru at-tahuru. Utawi sesuci. Iku nisful imani separone iman. Jadi kebersihan apa jar? Bagian dari rumah resi-resi, wangi bakura, senangan toh. Wangi apa? Kadang diwangi dengan duwe. Terus surutus sholati utawi piro-piro terus sarate sholat sarate sholat iku khomsatun
limo. Al awalu utawi pertama, utawi kok iku al awalu utawi gitu kok mim utawi pertama iku at-toharatu suci, iku at-toharatu suci kan minal hadasi sangking hadas. Iku minal hadasi terus ya. Minal hadasi saking. Hadas. Asalnya utawi nomor loro, utawi nomor loro. Iku toharatul badani suci badan. Suci badan gak usah wis bahasa ya. Wasalpi lan dodot. Dodot. Wal makani lan panggonan. Sip, bisa wes, garing lancar nih sesuatu, alhamdulillah.